Tampok singa bareng tanding kaya ngapa para rawuh para dulur kita pirsani Chandra Putra Budaya Jawa Timur Indonesia. Iya. Ayo ger lo urung sik dadarut. Ayo urung wayahe lo ger. Ale ngopo kok durung wayahe? Lah Mbak JB wong ramu lho. Oh, ye. Ya. Pak Yono matur nuwun kanca-kanca saking Batang Saren rawuhipun wonten dalem menika Kuda Patra Yuwana. Keluarga besar dari Kuda Patra Yuwana ya nger. Ayo Rod. Jos. Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan gupuh tambur tinabuh sora yang suwara pratandha siyaka Ayo lo. Ayo mano. Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan gupuh tambur tinabuh sora yang suwara pratandha siyaka nadya alabuh praja yo ya. Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan gupuh Ayo gero sora yang suwara pratandha siyaka nadya alabuh Chandra Oh ayo ger dang metu ger. Selawang ya. Ayo Mas Tris. Wah, halo. Jos. Wah, jos. Ayo Not. Oh. So. Wah, jos. Lo. Jajale ya iki lho dagangane Chandra Putra Budaya. Jos. Ya. Oh.
Mas Ayu Prayitno ger. Ya iki lo, ya iki lo. Siji atur ke tari rampong sing bareng tangdi. Yo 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 Condro Putra Ayun tersenyum Ron. Sesuk sik nang nurut. Oh, lo. Gawe gandrung kurang candra luwe warna lelewane mimbu iluwase ake nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi-impi klopo muda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa gawe gadung kurang candra luwe warna lelewane mimbu iluwase ade nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi-impi klopo uda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa ora apa-apa. Oh. Oh. Yo yo a. Oh yo a. Oh a. A. Yo yo a. Yo a. Iya. Ayo ker. Ayo ker. Hop. Ora apa-apa Ayo ger. Oh.
Yo putra budaya. Original. Halo, iya Jos. Hop, Lala. Hop. ara. Oh, Jos. Tuh. Yo, hop. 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 Ayo not. Sesuk prai not. Ah. Jos. Jos. Hop. Tut. Jos. Jo. Tuh. Oh. Yo. Jos. Oh, oh. Yo. Jos. Yo, Budi. Ayo war. Rome. Ayo padut. Sing penting aja keroyokan. Ayo ger. Pengen wae nikmate saka pate gawang blendrak tarik tempe sawara sambel mlandingan rasi dele
bali tumpang kulup godhong kates lembaran dipangan esuk matuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengi nyanyi saka pate murah meriah. Ayo. Ayo ber oi. Sesuk pindah ber oi. Iya, ciao. Aku wayahmu lo. Wayahmu ger. Bos. Tak nyeluk bola ya. Lo putra putri. Tak doni. Tak ya la ra ra. Tak. Ayo ger gantian karo kancane. Long. Sopo iki? Ayo. Aku comok penggak. Ayo. Ora tandok. Ammo jaya trata singa barong pranyo ta anggegi risi gerang tanka nopi nandung netranya pindho gre ana watak ira Pokok siji ya. karo kakak subuh Lang limpamu wae. gawe tunane ngasesapa ayen lena kanapi lahi heka tanding yudha lan mami sigra mas padakno apa Ojo maju siji boko siji kan. Tara Maju bareng. ya iki kaseten mami barangane Lo. Dadya bantane bumi
Remukno aku ger. Aku lebok noger. Itu. Ayo mlebu ger. Ana paugatan. Rahayu, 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 Rahayu Leskawa Durga Medhak Kala Sirna. Ingkang salajengipun padyan ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng. Badhe ngaya jejibahan wontenipun caos dumateng para cikal bakal akal bakal ingkang manggen wonten ing tlatah Majapanggung ingkang kawastanan nggih menika panjenenganipun Joko Slewah kalian Nyah Kontring lan ingkang manggen wonten tlatah Bogo ingkang dipun panggeni kesenian jaranan Candra Putra Budaya nggih menika Hyang Bentis ingkang manggen wonten pusar bumi Batang Saren ingkang dipun wastani Hyang Melati ingkang dipun panggeni wonten tlatah kidul wontenipun kekalih-kalihipun para sepuh
Yang Demolodo kalian yang Kendil Wesi ing dalu punika kula badhe ngaturaken wontenipun caosipun wontenipun cikal bakal ing dalu punika ingkang kula aturaken wontenipun pisang wontenipun pisang menika Menteri dumateng Mbok Dewi Siti Fatimah panutan Segarwa putra Abu Bakar Ngusman lan Bagindo Ngali. Wontenipun ingkung dipun wastani ayam. Nggih menika sageta ingkung sageta rukun guyub rukun wontenipun kasenian jaranan Sentero Candra Putra Budaya ingkang dipun ketuani menyanipun Bapak Martin ingkang saking tlatah Bogo. Ewondene wontenipun ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng muga sedanipun dipun paringi karahayon kawilujengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu punika. Kawula sanget matur gunging panuwun tanpa pindhan nggih sedaya sami rawuh anyaksi ing dalu punika. Wontenipun ampak-ampak singa barong mbok bilih sedayanipun sampun cekap anggenipun paring nggih menika caos wontenipun para murid-murid ing tlatah Mojo Panggung cikal bakal ingkang manggen wonten Gilingan wonten ing Masaan wonten ing Besali sedayanipun ingkang dereng kula sebat nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun kula warga saking tlatah Candra Putra Budaya mbok bilih wonten lepatipun anggenipun paring caos mule ing dalu punika kula nyuwun ngapunten ingkang kathah saestu-estunipun nuwun sewu nuwun sewu nuwun saking loro pansamo Bali saking ngoma pansamrada welasase pandulune saking Braja luput kadya kapuk tibaning wesi kayu angker lemah sangar songeng landak guane wong lemak miring menyang pakiponing marak pagupaaning warak sekalir nadyan arca menyang segara asat temahan rahayu kabeh apa sarhayu ingidran kang widodari renesa ing malaikat sekaning Rasulullah Nyai Adam Nyai Tawa Bobo Adam Bobo Kawoso mbok bilih wonten lepatipun kempalan ing dalu menika mangayu bagya wonten ing tlatah pabrik Mojo Panggung bikak giling wonten ing taun 2000 selangkung muga tansah dipun paringi karahayon dipun paringi malimpah-limpah rezekinipun anggenipun pikantuk wontenipun ing taun 2000 selangkung punika semanten ugi kula matur gunging panuwun kalian para kadang-kadang YouTuber ing dalu punika kula dereng saged nyebat dereng tepang asmanipun mugi sedaya pinarengan rahayu lujeng boten wonten arasa tunggal punapa kalis ing sambikala ugi sedayanipun mugi para paraga ingkang dipun pandhikani Bapak Kirun pramila menika sedayanipun sageta lancar ing dinten menika saengga selaminipun semanten ugi sedayanipun nggih menika para rawuh pamirsa sedaya kula sangat-sangat matur gunging panuwun tanpa pindhan mugi panjenengan sageta lancar rezekinipun agung keselamatanipun agung kerukunanipun ing dinten menika saengga selaminipun kula wonten ing ngriki manungsa limrah mbok bilih anggen kula ngaturaken anggen kula ngengklaraken punapa mawon kirang tata kirang titi kirang gamblang kula manungsa limrah nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun kula cekapi semanten rahayu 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 amin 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 ya rabbal alamin. Ayo wer. Oh iya. Ditata. Op. So. Jos.
Ayo Kowe kok berangkat kowe. Aku koyo. Aku enakan. Ayo. Oh. Mas. Hei. Oh, ya. Oh. Dol. Oh, yo, yo, yo. Ayo pade. Ayo ger, maju. Aku wis penak man. Wayahe turu man. Aku tak bubuk. Allah. Ayo. Mas. Oh, hei, yo. Das. Mas. Oh, yo. Hei, yo. Mas. Oh. Yo, Mas. Hei. Ya. Ya, on. Oh ya, ya, siap. Ya. Lukirman. Kejuman deh. La. Aku wis turu lho, Man. Aku wis giler-giler, Man. Aku wis lilir man. Ayo, Mas. Iya. Lepot. So. Yo. Ojo banter-banter man. Aku turu man. Grebeken aku man. Monggo pinarak Mas Bajul. Ayo Jul. Teko ya wis bar. Hei. Aho. Ayo Jul. Wayahmu dadi macan Jul. Iki wayahe dadi macan. Wayahmu dadi macan Jul. Boyokmu nek pecut. Aduh, yo. Yo, Mas, yo kirane sapa iki ayo?
Boyo nek pecut Mas. Aduh, lara. Aduh. Oh, apa kuwi? Oh, sapa iki? Sapa Mas Trin? Taruh aku coba. Oh, iya. Ayo ya, kowe surah, surah nyugi apa? Aduh, lepak. Oh iya. Mas. Iya, Bos. Ayo ya. Banter man. Aku turu kebrebeken maneh. Aku sanggup man. Hati-hati ya Nek. Ayo lo. Ayo Jul, apa Jul? Iki ojek online gimana? Sepi. Yo. Besok ana penggayaan lo Mas Kris. Besok jaga kesehatannya lo Tut. Dia maneman. Aku selempoh. Agak ceritane loro kembang sore. Mati bedal membotorowo. Putrane sarira sapuja hargoko. Medal resi esti bareng subuh. Ayo. Wele masalah. Ayo gantian nomor urut selanjutnya. Luker. Nomor urut selanjutnya monggo. Saya turu Mas. Bukan Mas. Iki Bengok. Iki kekasih mulai bengok. Sapa iki? Ayo. Iya. Bae metu bae. Iya. Iya. Ketok pandoh. Peteng. Lagi peteng deh. Ayo. Tadi tak kayak iya. Oh iya.
Sutris. Lasno. Dangdut, dangdut kaya dangdut. Ayo. Chandra Putra Budaya. Sesuk nanggapa lur. Sini. Aja lali lo Mas Gogot. Aku wis teler Mas Sutris. Padha Mas Aku kesel. Besok aku tak teko rada awan bae, Dut. Aku tak teko magrib Mas Sutris. Iki sing blendrang rasane. Bukan aku. Urip lek kaya-kaya deh. Urip kaya iki lho, Nek. Urip pisan penake kaya ngene iki lho, Nek. Ayo. Iya. Ara kroyok. Ara. Ayo. Toke kabeh. Apa liar, Dut. Apa iki? Ayo mana? Ayo, sing nabung keselman. Ayo. Alah. Abel arep golek benden. Abel golek benden. Ayo bel. Ayo Bel. Dadi bel. Abel. Ayo Ron. Ayah murun. Iya. Ao. Lah, lebu. Aku jaluk gambo Mas Dedi. Jaluk mangan apa ger? Jaluk mangan lengo wangi ya itu. Oh, Pak Lus wonten pareng dadi lho Pak Lus. Kosane dadi wonten pareng ber. Aku duwe penggawean sesuk pan. Oke. La. Sing kene yo dadi wayahe nyuwuk iki. Aku njaluk nyuwuk.